Paman Durna sampeyan ampun enak kepenak ketungkul kekemulan kamulyan lan kamukten sing tak paringake eling kesangguhan sampeyan man janji boten saged nyirnakaken salah sijine Pandhawa sedaya kamukten ajeng kula jabel wane gondel yen sampeyan ora bisa netepi janji gawe srana sirnane Pandhawa ora mung arep dijabel kamukten sampeyan ning bakal dikatutake dosane para Pandhawa Hanjrah kang puspitorum kaslireng samira nomre mawe raras renaning griya hawala Bratasena Raharja Praptamu ger wah awit pangestumu widodha lakuku basaku katur Durna bapakku iya ger tak tampa gawe bungah penggalihipun bapak pangestuku tampan ana Bratasena
Iya Durna bapakku, tak gegem dadi mustika. Ger, katon sumangka kang dadi sowanmu, mengkuwi gati kang kepriye? Durna bapakku, sowanku iki ya mung kepengin ngudi ngelmu kasampurnan kang sinebat lepas sangkan paraning dumadi. Oh iya Ngger, pun bapa ora bakal tida-tida medharake ngelmu lepas sangkan paraning dumadi. Watone kowe bisa ngaturake syarat lan saranane. Banjur syarat lan saranane apa bapa? Saranane kowe kudu bisa ngupadi kayugung susuing angin kang mapan ana ing Gunung Arsamuka. Yen mangkono aku njaluk pangestumu tak unggahane Gunung Arsamuka. Oh iya Ngger, kang prayitna lagumu. Sak biaring kadet sakeplasing Pandulu Raden Bratasena wis prapta ing lengkeng Gunung Arsamuka. Kya Canca Taliwondo Hambedholi Wreksa Hanggempuri Sela inggih hamung ngupadi wujuding kayugung susuing angin.
sawise siung metu Prabowo kowe lah belis laknat lakune padha jek-jekan di jebul ana manungsa kang wani ngrusak alas ing gunung Arsamuka. Welah iya Kakang, kurang ajar tenan pawongan iki. Apa ora ngerti yen wit-witan dikethroki dibedholi mengko bisa njalari longsor lan banjir bandang. Pancen bodho tenan kok wong iki. Wis menengo wae tak takonane. Wong gagah, kowe iku sapa lan duwe karep apa dene wani ngrusak alas kang dadi papan dunungku? Wah, aku Bratasena, sejatine karepku ora bakal ngrusak alas iki, nanging merga kadreng rasaku kang kepengin selakku mudu entuk wujute kayu gong susuhe ngangge. Banjur kabeh wit-witan tak bedholi, nanging parandene durung ketemu. Banjur kowe iku sapa? Yen kowe ngerti wujute kayu mau, mara gageh tuduhno. Welah salah. Jebul kowe golek wujute kayu kang semu. Mangerti yo, Den. Saksuwene Kakang Rukmuka lan aku Rukmakala mapan ing gunung iki, aku durung tau ngerti sing jenengane kayu gong susuhe ngangge. Anane ki yo mung kayu jati, kayu maoni, sengon laut, kayu gedang, kayu gandul. Durung tau krungu sing jenengane kayu gong susuhe ngangge. Mula luwih becik kowe bali wae, Den. Aja kok teruske anggonmu ngrusak alas iki. Aku gelem bali. Watone bisa boyong kayu gong susuhe ngangin. Wah, keparet dikandani ngeyel. Apa kelakon kowe dadi panganku? Ayo bali yo, Den. Alung mati tinimbang urung sediaku. Oh, kelakon dua dadamu.
Cinandak dening Sang Bratasena sigra den duwumba temah pejah kapisanan. Icaling dinawa kekalih kababar sejata sing warni nenggih Sang Hyang Bathara Bayu miwah Bathara Indra. Astunama sidhap sekaring bawana langgeng Bratasena banget panarima ulun dene kita wis bisa ngruwat panandhang ulun sakloro. Wah, aku ora mangerti apa kang dadi panandhangmu Pukulun. Sejatine ulun sakloron iki nedenge nampa pidana sating Hyang Guru tiwas kebeneran dene kita kang bisa hangruwat. Mula babar pisan ulun jarwani lamun sejatine kang kok goleki iku yektine Boyaana. Nanging apa ya lumrah lamun Durna guruku iku goroh marang aku. Oh, boyo nger. Ya mung kita wae ingkang boyo tanggap. Sejatine kayu gong susuing angin mana datan awujud nyata. Nanging iku sipating saloka. Kayu saka tembung kayun utawa kekarepan. Gong iku gedhe dene susuing angin iku kalbu. Dadi tegese kayu gong susuing angin yaiku murih bisa kaleksanan kekarepan ingkang gedhe. Kudu den dasari anteping kalbu golong giliging tekad sarta tansah nyuwun mring Gusti kang murbeng dumadi. Oh, yen ngono aku ingkang ora tanggap marang kersane guruku. Iya nggih. Mula ginarya tandha panarima ulun marang lelabuhan kita. Ulun bakal paringi wujuding sesupe kang aran Sesotya Mustika Manik Candrama
ingkang mengku daya tumrap sapa wae kang mesti bisa ngambah jroning samudra laya. Maragake tampanana muga bisa kasembadan sedya kita. Buntute isa haula. Bratasena, kowe wis bali nggih? Wah, iya Durna bapakku. Kowe ora apa-apa to, Nger? Apa kowe entuk gawe, Nger? Pangestune Durna bapakku ing Gunung Arsamuka aku ketemu Bathara Indra lan Bathara Bayu ingkang ngandharake tegese kayugung susuing angin. Lah banjur tegese kepriye Bratasena? Kayugung susuing angin iku mujudake saloka kayu saka tembung kayun utawa kekarepan. Gong iku gedhe dene susuing angin iku kalbu. Dadi tegese kayu gong susuing angin yaiku murih bisa kaleksanan kekarepan ingkang gedhe kudu den dasari anteping kalbu. Golong giliging tekad sarta tansah nyuwun mring Gusti kang murbeng dumadi. Mula rehne aku wis bisa tanggap marang ingkang kok kersakake. Maragake Wedarna babaring ngelmu lepas sangkan paraning dumadi. Oh, Bratasena, ora gampang nampa wedaring ngelmu iku. Isih ana srana siji meneh ingkang kudu kok wujudake. Yaiku kowe kudu bisa nggayuh banyu suci Perwitasari, nggih. Wah, banjur mapane ana ngendi? Mapane ing Samudra Minangkalbu. Samudra wis ngarani Minang iku papan, kalbu iku ati. Cecane kabeh mau mung gumantung marang tekadmu. Yen anteping atimu ngetan bakal ketemu ing Samudra Wetan.
yen anteping atimu ngidul bakal ketemu ing samudra kidul. Yen ngono aku njaluk, yen ngono aku njaluk pamit, tak golekane banyu suci Perwitasari. Kawengku dening ingkang paling kekuncak lan kamukteni uripku. Aku dadi mentala karo sliramu. Tak sesuwun marang Gusti, yen nyata kowe jalma pinilih kuat nglakoni pacoban, mesti sediamu bakal kasembatan. Pirata cacahing lintang, langit biru, sapa ta kang mulasi sapa ta kang agawe Megong layang
rukung ngomandang ngopo isa srengeng padesan tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok gung. Bagong apa Kang? Kang Gareng lan kowe Bagong awak dhewe wajib ngaturake panuwun dene diparingi kasempatan gelar kabisan lumantar pondok pesantren Miftahus Sudur dalam rangka haul pangresa Abah Anom. Kanthi haul iki ngelingake welinge Abah Anom kang ana 5 cacahe. Apa wae, Tru? Sepisan, jangan membenci ulama sezaman. Kaping 2, jangan menyalahkan ajaran orang lain. Kaping 3, jangan memeriksa murid orang lain. Kaping 4, jangan berubah sikap walau disakiti orang lain. Kaping 5, harus menyayangi orang yang membencimu. Ngono ya, Tru? Iya, Gong. Uga ngaturaken panuwun dhateng Rama Kiai Hasan sing nimbali awak dhewe. Mugi Kiai Hasan uga ikhwan tansah kaparingan sehat, diparingi yuswa ingkang berkah, lan diparingi berkah semuanya, segalanya, selamanya. Amin amin ya robbal alamin. Uga ngaturaken panuwun rawuhipun Kiai Munawir saking Jakarta, ugi Kiai Mustafa, ugi Bapak Kepala Desa Maitan Tambak Romo Padi. Wah, iya ya, ora ketang kuceng-kuceng diraupi ya, Tru. Iya, pancen awak dhewe iki kudu ngrumangsani iki isih taraf belajar lho, Tru. Akeh kekurangane timbang keluwihane. Iya. Ya wis,
kanggo nggumeni waktu atur panglipur sawetara. Iya, Tru. Aku bakal nyuwun berkahe Budhe Indah Suaraswati. Monggo Budhe Indah Suaraswati paring panglipur podang kuning dilajengaken ninggal katresnan. Siap, Mas? Siap. Monggo. Sugeng dalu Mas Dalang cilik jagat. Sugeng dalu. Wah gombong saestu Budhe. Nggih. Mirsani Dik Jagat saged mayang jan tenan. Semangat ya, Le? Nggih. Teruskan. Lanjutkan. Ya, siap, Mas. Pangudhutan tembang. Nggih. Nggih, wonten podang kuning. Podang kuning Nggih. kalih ninggal katresnan. Siap, Mas. Turu-turu Mas. Nah, pripun? Ngaturaken sugeng dalu Bapak Yai sedaya mawon. Sedaya jamaah Pondok Pesantren Miftahul Sudur. Nggih. Monggo. Nggih, mawi bawa mboten, Dik? Ajeng diparingi bawa napa mboten? Nggih. Nggih. Nadyan nuju temong paksi agawe dalwine alus manis neng semake wasaringgan kula golek isi podang jenengan ibu bunga tiku nyandeng bisa dadi tangga. Wes ora krasa
Jeng, iko pamundutan, pedang kuning sampun katur, iko dijagat. Terus yang kedua. Ninggal katresnan. Ayo.
Nggih. Kang Gareng. Apa terus? Wis sawetara wektu anggone seneng-seneng. Kae kok kaya Kadang Pandhawa to kae. Oh, ya wis, ayo diparani. Wanodya ayu tama ngambar rum ngambar rum ing kusuma Brata Sinangger anakku bocah sentosa prayogane aja mbok terus-teruske anggonmu nggo marang gurumu Pandhita Durna. Yayi mangertiya lamun Bapa Durna iku dudu guru ngelmu kasampurnan lan kebatinan nanging guru kaprawiran inggih Kakang Mas prayogi menawi ngudi ngelmi kebatosan kula aturi sowan ngarsanipun Eyang Wiyasa. Wah Kunti buku barep kakangku lan jlamprong adhiku. Aja padha ngendon-endoni tekadku anggone bakal gayuh ngelmuning kasampurnan. Wis dadi watakku
lamun wis miwiti pakaryan kudu ndak rampungake. Kepara baliku iki mung bakal nyuwun pangestune Kuntri buku lan barep kakangku. Murih samengko anggonku bakal manjing samudra Minangkalbu ngudi banyu suci Perwitasari bisa kasembatan. Surem Dewangkara pingken ler mangoksa kang layon denyo ilang memangise aduh Sena aja yongger aja kok bacutke sediamu. Samudra iku kebak bebaya. Sapa ingkang wani manjing ing kono bakal nemahi sirna. Aja yayi yen kowe nekat kadangmu Pandhawa ingkang kelangan. Kula aturi engget Kakang Mas. Wau to anjegrek lir tugu Sinukarta. Sang Bima kaya ewuh kaya ing pambudi. Nanging sejatine Sang Bima amung angon klimpene ibu lan kadang-kadangira. Dupi mulat saya kendha pamrukete para kadangira giya bradat mlumpat kebat. Wonten menapa dene menika sami tetangisan? Duh Koko Prabu, sedaya inggih awit saking lekasipun Yayi Bratasena ingkang datan mendha ing pitutur awit nggega dawuhipun Bapa Durna parikedah manjing samudra Minangkalbu ngudi banyu suci Perwitasari. Wela dalah Dimas Arjuna wonten dawuh Prabu. Ayo ndak kanthi sumusul lakune Yayi Bratasena lan mrepegi Pandhita Durna. Yen nganti ana cintrangane Dimas Bratasena bakal ndak tempuhake marang Pandhita Durna. Monggo kula dherekaken Koko Prabu.
Sena Suranggakara Sudebya Sawara-wara mangkono Raden Bratasena wis prapta tepining Samudra Laya tindak nyotan mulat lampahing wanci kang kaesti mung wujuding tirta suci Perwitasari Gya ambyur jroning samudra pinapak sang naga Amburnawa ilange naga teka iki ana bocah bajang ingkang mawa cahya hanelai sejatine sira iku sapa kula Bratasena ya ulun iki sejatine ingkang uninga marang gegayuhan kita elok lan mokal dene nembe iki ketemu sira ngaku kang ngerti wiwaraning gegayuhanku Sena maragake waspadakno epek-epek ulun kang minangka tandha yekti sapa panjenengan ulun bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon ler kencang ing alis risang mawe gandrung aduh pukulun paduka sang guru sejati kula rumaos kadung raos sing manah kula dene datan kanyono-nyono kula saged pinanggih mring sang guru sejati iya kula mula murih enggal kasembadaning sedya tumuli kita manjinga guwa garba ulun aduh pukulun menapa saged kamot menawi kula manjing hanggo paduka
aja mung jeneng kita. Nadyanto jagat iki kamot ing hangga ulun. Maragake empakno pangestinira marang Hyang Maha Suci. Laik Karata wau Dyan Bratasena kang wis manjing madyaning guwa garbaning Sang Ruci Bathara. Sakawetan weruh sangkan paraning kiblat dumadakan sirna kang peteng giya timbuling cahya limang prakara kang sinebat Pancamaya. Kang busana dadya cahya catur warna abang, ireng, kuning lan putih. Saksenane catur warna wau wonten cahya wulung kang manunggal dadi sajuga. Kang pungkasan Sang Bratasena nyumurupi cahya kang kadya gumana ingkang mawa prabawa. Hayem hayom hangayomi. Bratasena, kepiye apa isih ana kang tida-tida ungguh kang kita pati? Kados boten wonten ingkang jejer bukulut. Yen pancen wis ora ana kang jejer, maragake kita metuwa saka Guwa Garbaulun. Aduh bukulut, kula boten nedya wangsul awit sampun sekeca mapan ing mriki. Kula durung tumeka titi wancine kita mapan ing alam langgeng. Awit isih akeh jejibahan darmaning urip kang kudu kita ayahi. Maragake mijil lan timbula kanthi rinengga gelung minangkara. Minangka tandha lamun kita wis bisa ngrasuk mring pangawikan jati.
panjenengan kedah tanggel jawab yen ngantos Yayi Bratasena nemahi Cintraka madyaning Samudra Laya. Inggih Bapa Panembahan, yen ngantos Kang Mas Bratasena datang timbul malih kula bela pejah Bapa. Oh loleng geger kula tanggel jawab menawi ngantos sak suruping surya mangke Bratasena boten timbul kula sagah sumucul manjing samudra nger. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon ler kencane ngales risang maweh gandrung Paman menika surya sampun gumiwang nyekati mring surupipun. Kados pundi kesagahan panjenengan? Aduh Bratasena, yen ngono aku nusul kowe, Nger. Syukur lamun Dimas Bratasena kalis saka bebaya Yayi. Nanging kenang apa dene timbule si Adi nganti Paman Durna. Lega raos kula dene Kakang Mas Bratasena sampun timbul. Wah, iya awit pangestune Kresna kakangku lan pamujine kadang Pandhawa kabeh. Aku kalis saka bebaya. Aku nganti marang Durna guruku iki ya amarga saka pituduhe Durna bapakku. Aku bisa kelakon antuk ngelmu kasampurnan lepas sangkan paraning dumadi ya banyu suci Perwitasari. Kepara ing dasaring samudra aku bisa ketemu marang Hyang Ruci ya sang guru sejati. Oh syukur yen mangkono Sena. Mula nadyan abot kaya ngapa wis dadi wajibe lamun murid iku kudu tansah mituhu gugu marang dawuhe guru. Amarga sipating guru iku yektine minangka sumbering ilmu lan panuntut lakune urip ing donya tekaning swarga ingkang kudu tansah kapundi lan cinandi salami lami.